dirungok-rungokno kok akeh tikuse. Ayo. Ayo. Syah. Tikus kok akeh gak ngelani. Mangkane piye ku ilang kabeh. Jola doroku akeh. Syah ayo. Iki karek loro. Iki tambah ndoke digogoki. Ki yo opo? Tikus kok. Sak pranakane bek ning kene iki. Iki yo adune dikrombongi. Gak uman apa-apa aku kabeh dipangan aban ngene. Ono ae. Gak ngono sih, iki mang lo jam 7 kok wis panas sebawenter, entang-tang. Lek awan panas, lek bengi adem ya Allah. Kate ketiga bekne. Lho lah iya sih kalau kula loro iki. Terus wingi lak karek sitok nang jero iku. Oh iya sih diselang Mbak Juli kula gawe tandang gawe wingi. Lho lah iki aku tak makan anakku sing tak golek iku. Gak kop arek iku lek gak kok tak makan iki gak gelem njaluk sing iki. Gak kop saiki sekolah iku lho mulai jam 3. Gak sekalian ae mulai isak. Ngene kita palian jam 11 ngeterno bontot. Engko jam 2:30 nyusul. Jam 3:30 ngaji. Allah, mbok pemerintah saiki lho ya lha opo sih? Sekolah mulai jam 3 iku lho. Oh. Alhamdulillah rampungan kora-kora sakmene kuwe iki lho. Ya Allah. Lho lah iya, meniku serbu wekasan. Wayahe patan. Lah yo golek janganan ta aku iki kok. Lho lah iya sih, kawale Pak Mudin ku malah yo gembel. Jajal sih tak tempile bene oleh. Ya meniki wong iku omah tanggo balik desa, kate runung ora kana wonge. Gak apa wong iku tak kadang tugas. Setai wis teh. Sandalku kene malu gondi se go mburitan gak ono, go ngarep gak ono. Sapa sing gondol? Ya Allah. Oh ya sandal lo gak ono sih. Oh. Lho wong nang jeding gak ono lho. Masa tak iku lali. Ya Allah, wong sandal nggo cempitan kene lho gak ono. Kon iku yang ngono ndas, sandal gak ngomong kon iku nang ndi? Kok isane? Juan emosi aku dino iki mang. Saya tak nampak Mudin aku. Loh, gak iya gembele koyo ngene, gede-gede nih. Ya lejar ta lek dijangan iki. Nanti kok ana balungan 1 kilo. Ndi wong iki? Pak Mudin. Gondi wong kene mang. Lawange mablak gak ana wonge. Pak Mudin. Pak Mudin. Lho sapa kok ngomong iki? Pak. Oh nggih, wonten napa? Panjenengan mriki. Oh nggih. Napa? Jenengan mau lu teko pundi sih? Dibengak-bengok mboten enten. Obati suget kali kusung kayu niku wau lho. Walah nggih. Mboten ngoten iki lho, Napa? Pak. Kula badhe nempel tawel jenengan. Oh, sampean mendet. Benjing niku lak rebu wekasan ah. Oh nggih, benjing niku. Nggih, kula badhe jangan tewel. Monggo sampean mendet. Niki sing ageng-ageng niki. Lho, nggih mboten mendhet ngoten, Pak. Nggih pinten ngoten lho. Bisa sampean mendet mawon, kin gampang. Nggih, kula niki lho kalih. Seniki. Nggih. Sinten ngandhap niki lho nggih. Niko nggih kados pun tuwek-tuwek niki. Nggih benjing cek dipendhet ngoten lho, Pak. Kalih Agung. Ponakan kula niku Nggih, lho nggih. wengke griya. Sampeyan mendet mboten napa-napa kok Nggih. tewel mawon kok. Pak Mudin, Nggih. kula niki lho badhe tanglet. Topo? Lare sing beto mobil niku lho, Din. Sing kados winginane lintang mriki niku lho, Nggih. mobile warna putih. Semerap. Oh, yugane kaji topang ajeng. Oh, kaji topa mriku. Adit niku. Oh, nggih Pak. Ndek wingi anak mantuk ndek Bogoran niku. Nggih. Lah terus kaji topa niku mergawe ten pundi, Pak? Kaji topang nggih ten Jakarta mriku pengusaha. Alhamdulillah nggih. Sukses tiange nggih. Lah nggih senika kados ngaten lho, Pak. Nggih yugane mantu sambang ten griya mriki. Nggih. Sambang ten desa mriki. Nggih. Eco.
Nggih, Pak, ancene mboten kados ten desa ngeten iki, nggih ya. Ten kota nggih ngoten iko. Nggih. Lah nggih kula kok gumun kok enten lare ganteng tumpakne mobil ya Allah, Pak. Nggih kula nggih panggil. Lah nggih. Kula niki lho ya Allah, iki gane sinten ngoten lho. Ora takoni Dit, ya Allah wis gedhe kon le aku. Lho lah nggih, Pak. Lah nggih. Lho Pak, kok Pak lari nih, Pak? Joni diparani mesti gak tau ono. Kabel cas kudu go gak dibalik-balekno. Oh, jancuk. Dit, tekan dile. Ah, gak penting.